makan di tes mari hari layak lagi ya orang mungkin ini tinggi sejuk gitu makan kita semari hari layak lah ya yang foto itu an iya tadi mau mari ini oleh tokel oleh tokel orang M apa tak terus berhubung untuk apa kata enak ya sejauh ya nampun bora ora toh ora ngerti lagi deh sang juta rekan ya ampun sama juta nampun mana ini wangi loh, untuk kecil biasa. Raik lah yang baik. Apa jo, yang jo? Biasa, dah oleh kenalan ini loh. Dah oleh kenalan. Yang jo, stres ya mas, yang jo. Yang jo, yang dah itu. Kebun apa ini? Kebun ya? Tapi jo kau ke? Kopi apa ya pecaran? Kopi masak ini bejal se titi ae hup wes aku rung ngombe titi ae buta aja sakit kulit aku ngono aku kan jajak kan jajak entar mesen ae pengkusen muka iki muka iya kamu kan mau gusang gitu lah enggak apa-apa enggak apa kilo tas kenal tapi di luar kena itu dia juga di luar ya jadi suwi gitu wes wes apa lagi ini ya mau nunggu ya aja ya enggak mau nih lo tim jadi suwi wes tungin ini lo nyato kenal lah kalian lah kalau kau di kau Facebook Facebook awak mau piye to timo kancane wis oleh warning kok ngene kok nyong nggih anggo yo ngenyek kenal roh anu wajan yen gosong ireng wajan wajan jan bendang yo iya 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 meh kaya pacar iki gila kuali ayo awak gelem to mbare iki arek iki Kok gelem ya hari ini? Kenal? Sopo jenenge cak? Kurang kena macan Sopo jenenge? Mending malah kupuk Kena pasti aja lho, kita kaya aku Sopo jenenge? Kok jenenge ya, boh? Eh? Jenenge apa jenenge? Ayo! Ayo! Ayo, saya ngek Dere, kebong ini? Iya, ngopo? Kenal, Dim? Kenal ya? Kenal ya? Ya, yuk deh. Akhirnya kamu sopo. Tadi kerja nih ya? Iya, ayo. Si pernah di. Tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Jus, jus. Oh, ayo. Nyapo, naik na, ya yuk. Ya yuk nyapo. Na doh, ya yuk. Sopo, sopo. Orang sing de iki dule gerbong ku ta? Omae? Iya. Kenal. Nyapo emang nyapo? Biyen ku ya. Biyen. Kasih kaya mu si anu, si mergawe nanti sini ning kutub setan kono. Iya. Nah, iku biru ayu to. Tau karo. Iya, aku iku wis nanti-nanti karo ayu to. Oh. Jadi kok Oh iya, kita ayo sandi gedon ya. Iya, terkenal ya aku. So, gelem nyaki biaran aku.
dibangga-bangga nih? Bapak, gorengan macan. Nah itu ya. Bapak putih glowing ono. Macan ireng ini. Masa. Iya, dulu piye, aku kena guna-guna tapi piye. Lentrek ah. Ya awalnya ya kenal aku Facebook chattingan lah. COD, COD. Gua COD. COD. Sayang tenan aku. Ya mayan. Sayang tenan Odim kok. Iki mesti di lambene dijogo lambene. Dino tak anu. Lambene, lambene. Ini ngopi. Ngopi. Kancamu sayang tenan kancamu. Dilat. Opro. Ada ini tuh bombe ya. Lah nih. Kak, menurutku ya mending kon gak usah karo Yayu. Ini lho. Yuk, saranku. Lah ngopo? Ya iku mau. Kan aja omongi kok. Tak ngambil aku. Mending gak usah karo Yayu. Lho rungokno. Engko ben ayo karo aku. Tau menang bisa gene. Awakmu iki. Mari entuk togel entek-entek iya ya. Ora apa-apa, mau aku ning nggo krupuk kok. Enak kepiye iki. Njur kok ya. Ah, wes iki, wes iki. Ora apa-apa, nyantai-nyantai awakmu iki. Ora pantes sokokan awakmu iki. Aku wae. Repoti. Tamu iku kudu raja. Entek-enteki. Ora pantes rokok. Ae ra popo. Rokok ra modal. Ngopi ora. Cek pinggir. Lah. Wes to lah. Ambune koyo pacamuk e. Kok kapan iki? Ning mane? Ngono, rokok ngono. Suku tas suku mau lho. Oh. Ya, ya cita ya. Wis kabeh apa popo to? Biasa to sinar. Konco kabeh. Repoti entek-enteki. Lah kok ya to. Lah oh banyak cah. Oh piye kabare pacarmu piye sing jeneng ayek mau? Ya. Sudah melamar. Ya sik urung, iki tahap nyedeki wong tua ame sik. Motore wis kesini. Ya. Cuma tetep wong tua ana mau anake. Yo tuane lah. Tuane ae sik. Kok anak gampang ora iku gampang. Engko tak ndak aku ora bakal kepen bener-bener ser mbek cewekku, mbek koyo wajan mau. Arepmu piye? Arepmu piye? Aja ngono to, Dim. Ora koyo wajan mau anu wajan. Cewek akeh lihat ya. Tak kuwi ana sing kuwi pi to? Koyo budhe sapa? Akeh. Wajan kok wali to. Duwe dinyaran duwe dilolokne. Arep iki piye, ha? Arep piye? Ketahe. Ora tak nesu santai. Ngusik. Ngusik lho, ngopi pesen lho. Lho. Ngopi iki wis tak iki. Cabi-cabi mau. Tak iki cabi-cabi mau. Ono salah itu berarti. Nah. Nyer momoh. Apa nyer momoh iku? Bahasa apa iki? Ngeremomo ya jembrek iki. Ayo iku ya. Ayo iku biyen wis tau mbrek. Wis tau jero. Nah, kan aku ngerti to, Ayo ngerti. Nah, iku lek iso aja karo awakmu, mesakne awakmu ngono lho. Yo ngono yo. Iya. Lha iya kok. Ono wis rapi ning blablek iki. Ono ping 5. Lambemu. Pengalaman mulai tak kandhani sak nembak awakmu iki. Aku ngene-ngene manus, agek ngakoni ping 3 rapi. Makane wis pengalaman. Emang ditau tau rapi 12 to? Lah iki pacaran lho. Balik, biar. Tinggal tak ingat.
wis oleh rata ora apa-apa. Iya. Penting oleh rata ora kopi. Balik. Wis ora. Ora. Ndah kene. Tekan dah gendeng-gendeng. Emosi. Ganggu. Ya yuk. Yang ini harus direbut, ya yuk. Hmm.